bakal ana lakon opo iki? Perang ngadepi Mangir menika kedah kapitang kanthi lebet. Anjawi Mangir menika sekti Mahamburu. Ugi gadhe pusaka ingkang ampuh. Kula ibarataken geni sapelik menggawe ngrapak. Menawi sanes kula ingkang kedah ngadepi Mangir. Lajeng sinten, Bu? Pengasih. Ingsun mundhut tarmo bektimu. Apa bener menawa kowe bakal suwane Mataram, Adik? Manah kula sampun gemi. Tekad kula sampun gilik. Eling, Adik. Kowe kuwi sapa? Kowe kuwi darah Mangir. Darah Mangir, Adik. Nanging kula kepengin kaya wong lanang liyane Kakang. Ora bisa. Sing lumrah duwe bojo. Cukup. Mergo nalarmu wis dipateni karo rasam.